Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Dumugi makalah nomor 12. Makalah nomor 12. Wal maqalatu saniyata asyarata utawi makalah niki nggih. Qala musannif wa syarihu rahimahumullah ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihima fid-dharain amin. Wal maqalatu saniyata asyarata utawi makalah kang kaping 12 iku anil Hasanil Basri saking Syekh Hasan Al Basri rahimahullahu ta'ala. Rahimah muga-muga melasi wa ing Syekh Hasan sapa Allah ta'ala. Wa huwa utawi Hasan Basri iku min akbarit tabi'ina saking luwe gede-gedene tabi'in, termasuk pembesarnya tabi'in. Annahu qala, annahu satemene Hasan Basri iku qala dawuh sapa Syekh Hasan Basri, inna fasadal qulubi an sittati asya'a. Satemene rusake pira-pira ati iku an sittati asya'a saking 6 pira-pira perkara. Awaluha utawi kawitane 6 iku yudnibuna biroja'it taubati, ngelakoni dosa karo ngarep-ngarep tobat. Ero lek iku dosa tapi arep-arep tobat dengan mengharapkan tobat, dengan mengharapkan rahmat, dengan mengharapkan welas asih Allah. Ngoten niku sik nglakoni dosa. Wayahe kan leren nek wis iling ngoten wayahe. Nah, ngeten niki ngarakno atine rusak. Yudnibuna nglakoni dosa sapa wong akeh. Dirojai taubati kelawan ngarep-ngarep tobat. Wa binushatin lan iku ing dalem sijine kitab tulodo utawi dawuh birojai rahmati kelawan arep-arep welas rahmati Allah. Wa dzalika utawi mengkono roja sing kaya ngene iku tamannin, jenenge pengarep-ngarep. Wa ya'lamuna al-ilma wa la ya'maluna. Wa ya'lamuna lan lan ngaweruhi sapa wong akeh al-ilma ing ilmu wa la ya'maluna lan ora nglakoni sapa wong akeh. Ngerti ilmu tapi mboten purun nglakoni. Iki nyebabaken ati saged rusak. Fala faidata mengko ora ana faedah iku maujud. Ora ana manfaate, ora ana faedahe fil ilmi ing dalem ilmu. Idza lam ya'mal nalikane ora nglakoni sapa wong bihi kelawan ilmu. Fa inna ma samratul ilmi angin pastine utawi buwahe ilmu iku al amalu nglakoni bihi kelawan ilmu. Wa idza amilu lam yukhlisu. Wa idza amilu lan nalikane nglakoni sapa wong nglakoni ibadah apa ae, nglakoni ibadah la yukhlisuna mongko ora ikhlas sapa wong akeh. Nglakoni ibadah mboten ikhlas. Iki nggih menyebabaken ati rusak. Wa idza lam yukhlisil mar'u fi ibadati lam yasduk fiha. Wa idza lam yukhlis lan nalikane ora
ikhlas sapa almar'u awa-awaan fil ibadati ing dalam ibadah lam yasduq mongko ora bener sapa mar'u fiha ing dalam ibadah fasidku mongko utawi temen bener utawa temen iku aslun pokok temen iku pokok pondasine ya iku wal ikhlas utawi ikhlas iku far'un cabang wa min du'ail imami Ahmad bin Hambal lan iku setengah saking dongane Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu utawi dawuh ya dalilal hayyar he zat kang nuduhaken pira-pira wong sing bingung dulani ala tariqi shadiqina he zat kang nuduhaken wong kang bingung dula nuduhaken panjenengane ing kula ala tariqi shadiqina ing atase dalane pira-pira wong kang padha temen kabeh wa ja'al lan dadekaken sampeyan ing kula min ibadika setengah saking pira-pira kawula panjenengan al mukhlisina kang padha ikhlas kabeh wa yaquluna rizqallahi wa la yashkuruna wa yaquluna lan padha mangan sapa wong akeh rizqallahi ing rezekine Allah wala yashkuruna lan ora gelem syukur sapa wong akeh fasyukru mangko utawi syukur iku ijra'ul a'dha'i fi mardhatillah iku ijra'ul a'dha'i nglakokaken pira-pira anggota fi mardhatillahi ta'ala ing dalem ridhone Allah ta'ala sing jeneng syukur iku menjalankan anggota tubuh ini untuk mencari ridho Allah ta'ala itu namanya syukur wa ijra'ul amwali lan nglakokaken pira-pira harta benda fiha ing dalem mardhatillah pokoknya sing digoleki niku mardhatillah. Amal perbuatane kalau dilakukan untuk mencari ridho Allah niku berarti wis syukur secara perbuatan. Secara lisan mengucapkan alhamdulillah. Wa ma yardauna bi qismatillahi wa ma yardauna lan ora padha legawa sapa wong akeh bi qismatillahi kelawan pandumane Allah fi halati ing dalam pira-pira tingkahe wong. Kala dawuh sapa Sayyidi Abdul Qadir Jilani sapa Gusti ingsun Abdul Qadir Jilani ku disasiru irda bituni wal zamhu jiddan fatangkula ilal a'la irda ngridanono sapa sira biduni kelawan perkara kang asor ridho masih dikai barang sing asor penggaweane kok remeh utawa rezekine kok sethithik ridho wal zamhu jiddan yaiku wis istiqomah di situ wal zam lan netepono sapa sira ing adun jiddan kelawan temen terus istiqomah di situ fatangkula ila a'la fatangkula mongko sebabe ngalih sapa sira ilal a'la maring kang luwih dhukur wal anfasa lan kang luwih apik luwih edi wa bihi tahna'u wa bihi tabqa wa tuhfat bila anain dunya na ukhron wa bihi lan kelawan netepi niki wau adun niki wau sing asor tanau kepenak sapa sira wa fihi lan ing dalem adun tabqa tetep sapa sira wa tuhfatu lan direksa sapa sira bila anain kelawan tanpa kangelan dunyan ing dalem dunya wa ukhron lan akhirat
Tumata caraka mongko nuli munggah dadi munggah sapa sira. Mindalika saking mengkono-mengkono adun ilama maring perkara huwa kang utawi mah iku aqarru luwe adem. Luwe anteng, luwe adem, luwe anteng apane ainan meripati. Minhu tanimbang saking zalik. Mari ngono sampean iso munggah nanggene barang sing luwe anteng nang meripat. Wa nau lan luwe kepenak. Jadi disyukuri ridho apa sing diparingi Gusti Allah. Walaupun asor. Istiqomah di situ mawon mungkin Gusti Allah paring munggah-munggah dhewe. Wa yudfinuna mautakum wa la ya'tabiruna. Wa yudfinuna lan ngubur sapa sira kabeh. Mautakum ing pira-pira wong mati sira kabeh. Wa la ya'tabiruna lan ora ngalap ibarat ngalapi tutur sapa sira kabeh. Aila yatadzakaruna tegese ora padha eling sapa sira kabeh. Nah, niki mboten sira kabeh maknane niki. Wa yudfinuna mautahum wa la ya'tabiruna. Ngantuk ngeten iki. Wa yudfinuna lan padha ngubur sapa menungso. Mautahum ing pira-pira matine menungso, wa la ya'tabiruna lan ora ngalap pitutur sapa menungso. Menungso akeh maksudnya. Aila yatadzakaruna tegese ora ngeling ora eling sapa wong akeh lil mauti maring maut. Ruwiyat dan riwayataken apa annau satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Innal qabra awwalu manazilil akhirati. Satemene kuburan iku awwalu manazil akhirati kawitane panggonan pira-pira panggonan akhirat. Kuburan iku termasuk pertamai akhirat. Alam barzah. Sakmrene alam barzah baru tangi teko kubur. Fa'in aja mongko lamun selamat sapa wong minhu sanging kubur. Ana kuburan diparingi penak, paringi selamat. Fama mongko utahi waktu mongso. Ba'dahu kang dalam sakwise kubur iku aisaru luwe gampang. Minhu tanima sanging kubur. Mulane biasa ditungakno muga-muga padang kubure, jembar kubure, penak kubure. Wa ilam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu wa ilam yanju lan lamun ora selamet sapa wong minhu saking kubur fama mongko utahi mangsa ba'dahu kang ing dalem sakwise kubur iku asyaddu luwih abot minhu tanima saking kubur. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wal Hakim lan Imam Hakim. Waruwiya lan den riwayataken apa anau satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Inna lil mauti fazaan. Sak temene iku kaduwe maut apa fazaan ngaget. Sak temene maut iku ngagetno. Berita iku mengejutkan, dadak. Sapa wae sing krungu ana berita kematian mesti kaget. Faiza ata mongko nalikane tumeka ahadakum ing salah siji sira kabeh apa wafatu akhihi berita wafate dulure ahad faliyakul mongko becik maca sapa ahad innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah ana berita sedang maca niki cek oleh pahala cek oleh ganjaran. Terus didongakno pisan, didongakno sing apik-apik. Inna satamene kita iku ilahi kagungane Allah. Wa inna lan satamene kita ilahi maring Allah iku raji'una padha balik kabeh. Wa inna lan satamene kita ila rabbina maring pangeran kita iku lamun qalibuna yakti padha balik kabeh.
Allahumma do Gusti Allah. Iki termasuk donga-dongane nek krungu ana wong meninggal. Do Allah uktub nyateta panjenengan hu ing wong sing mati, hu ing mayit ing daka ing dalem sandinge panjenengan fil muhsinina ing dalem golongane wong sing apik-apik ya Allah sampean catet termasuk golongane tiyang sing sae-sae wa ja'alan dadekaken panjenengan kitabahu ing buku catatane mayit fi illiyina ing dalem swarga illiyin buku catatane sampean salam mriku Gusti wa khluf lan gentenono panjenengan akibahu ing dalem sakwise utawa ing dalem sakmburine mayit fil akhirina ing dalem pira-pira wong sing akhir-akhir sampean genteni sing apik-apik Allahumma do Allah la tahrim mumpun ngalang-alangi panjenengan ing kita ajrahu ing ganjarane mayit wala taftinna ba'dahu wala taftin lan pun nyuba panjenengan ing kita ba'dahu ing dalem sakwise matine mayit rawang riwayataken ing hadis sapa Al-Tabarani Imam Tabarani waruwiya lan den riwayataken apa ana satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Kesimpulane niki wau selagi sing meninggal niki wau tiyang Islam pun mboten perlu didelok amal perbuatan sehari-harinya. Pokoknya tetap sampean maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun, tetap maca niku mawon. Tetap membaca innalillahi wa inna ilaihi rajiun dan didoakan sebaik mungkin. Itu kesimpulannya itu. Tidak perlu melihat amal perbuatannya selagi orang itu Islam. Man sami'a bimauti muslimin, man utawi sapane wong iku sami'a krungu sapa man bimauti muslimin kelawan berita matine wong Islam, padha mongko ndongakno sapa man lahu maring muslim bi khairin kelawan apik. Kata mongko nyatet sapa Allah lahu maring man sing gelem ndonga lek krungu berita kematiane wong Islam lahu ketuwe man nyatet ajroman ing ganjarane wong ada kang wis nyambangi sapa man hu ing muslim hayyan hale waktu urip wa syayya'a lan wis nyelawat utawa ngiringno jenazah bitakziyah sapa man hu ing muslim mayitan hale wis mati. Jadi dikai ganjaran kuwatah wong sing gelem ndongakno kancane sing meninggal sing Islam. Rawang riwayataken hadis sapa Ad-Daruqutni Imam Daruqutni. Wal maqalatu salisata asyrata maqala nomor 13. Pun nggih cekap nutuk mriki mawon. Wallahu a'lam bishawab wal khata' bi qiraati. Mugi-mugi manfaat dumateng kita, anak cucu kita lan santri-santri kita kabeh. Amin ya rabbal alamin.